Halo sedulur kabeh. Iki ning daerah Gunung Kidul lho iki. Dadi Gunung Kidul iki saiki mengalami musim kering iki lho. Dadi ana ing ungsume ketiga. Menawa ungsum ketiga ngene iki lahan-lahan utawa tegalan ngene iki wis ora enek tandurane iki lho. Dadi iki telo-telo wis dijedoli, jagung ya wis ora ena. Iki anane ming gergari tanduran kolonjono ngene iki lho. Nah, tanduran kolonjono gek tanduran liyane iku ya kaya wit jati, wit-wit liyane ana nek daerah terutama sekitar Karangmojo kuwi do nandur wit mete lur. Dadi wit jambu mete kuwi iso diarani andalane Gunung Kidul. Karena wit mete kuwi metene larang lur. Dadi sekilo mateng wae kacang mete kuwi iso nganti 130.000. Nah, nek iki wit turi lur iki dadi isih cilik. Burung ketok ngembang ya lur iki. Nah iki kan ketok ya lur iki dadi lemah-lemah iki akibat do dijedoli telone. Nah iki ana bekas-bekase telo iki. Nah ning kene iki ana wit turi. Iki wit turine ya wis ngembang arep cilik soalnya ya nek ungsum ketiga ngene iki wis kekurangan banyu apa-apa kuwi ya do ngembang lur. Dadi cilik-cilik wis do awoh do ngembang. Nah iki lur tak sepilke wit jambune ya lur. Nah nek wit jambune iki ngene iki lagi mulai kembang iki lur. Dadi umpamane sesuk nek wis gedhe iki sing didol iki kene lur. Nah iki bijine jambu mete. Nek iki calone jambu dhuwur iki isih cilik. Nek jambune kuwi ora payu lur. Dadi sing payu kuwi metene, dadi kacang mete. Lah iki mulai do awoh iki mete-metene. Jambu mete wis mulai do awoh. Ya ana motor liwat lur. Nah iki wit turi mau tunggale iki kolonjono lur jenenge. Nek kene iki kolonjono kuwi suket sing dienggo pakan pari, dienggo pakan sapi utawa wedhus-wedhus. Nah iki kembang turi lur. Dadi kembang turi iki enak nggo gawe pecel, termasuk sayuran ya lur iki. Nah iki telo-telo sing cilik iki biasane gur nggo pengaman beteng lur. Dadi pengaman tanggul men lemah kuwi ora do longsor. Ngene iki biasane gur cilik-cilik ora ana isine lur, dadi telo ngene iki. Nah. Oke, saiki kita menuju pulang ya lur. Iki wis sore. Kapan-kapan tak sepilke daerah-daerah sing kering ya lur. Dadi daerah kering sing biasane iki daerah tepus lur. Nah iki engko aku ya ning tepus. Nah iki engko daerah tepus tak sepilke.
Oke. Nah, iki wit gedang iki lur. Jadi iki biasanya gedang kepok kuning, biasanya digorengi. Iki wite kambil iki lagi arep ngembang manggar iki lur. Nah, nek neng Gunung Kidul kuwi lur, kuwi akeh-akehe ki do nanduri wit apokat ngene iki lur. Dadi saiki lagi booming Gunung Kidul iki nanduri alpukat karo duren-duren ngene iki lur. Mulane saiki bibit alpukat larang. Mergo akeh sing permintaan do tuku lemah ning Gunung Kidul iki gur ditanduri wit alpukat karo wit duren. Oke lur, ngono wae ya informasi saka wong desa GK. Niki anggrek-anggrek koleksine mbok wedok iki lur. Koleksine mbok wedok iki anggrek-anggrek ning durung ngembang iki. Kene iki ya nek wit-wit kembang kertas. Kita iki omah wong desa GK kene iki lho, monggo nek badhe dolan omah wong desa GK. Nah nang kene iki isih ana lur iki taman-taman. Iki dadi iki lemahe dhuwur. Iki ditanggul ben dhuwur ora kayak iki ngisore dikei suket-suket ngene iki lur. Dikei suket-suket ngene iki tanduri wit kambil, tanduri tanaman-tanaman pelindung iki wit pule lur. Nah. Kayak gedang kepok ya lur kayak. Iki wit, nah iki ana wit apokat iki. Iki apokat wis kira-kira ya umure setahunan iki lur. Nah iki ya apokat jenisnya beda. Ya kira-kira umure setahunan. Oke lur, ngono wae sik ya informasi hiburan saka channel wong desa GK. Matur nuwun.